Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mateng para pinisepuh abdi sepuh semana para kadang ingkang sami rawuh ugi hatana kawuninganing adi jero panggih Jenggrung Ranuyasa Lumajang kanthi nuju hari Sabtu Katiti Surya 13 Juni kanthi warsa 2026. Sinirat sabdane pangesti terus ing Gudangan Cinung Asma Bobo Mas Ruki kan Ibu Jatini Kustiawati ingkang amiwaha putra putri pratama ingkang asesilih Bagus Saiful Halasian ingkang mangke badhe kapen kaliyan kusumaning Ayu Sayyidah Amalia atmajipun Bobo Nasuhan kaliyan Ibu Sumiati ingkang dunung Sawaran Kelakah lelampeng ati coro Tali Dharma ugi sinangkuyung kalian Joyo pangripun sakemanten Asa wedding organizer ingkang durung kaliboto lor ugi sinangkuyung Putri Caca studi minangka fotografer ingkang dunung Kelakah ugi sinangkuyung Dimensi rekod minangka video syuting ingkang dunung Ranu Bedali ugi sinangkuyung HRS Audio System ingkang dunung Jenggrung ingkang dipun panigdening Raden Mas Haris dening kula minangka Pranata Cara Kidal Hadi Kuncoro ingkang dunung Jombang Jember menika daya ingkang hayang kunjung racahing adi cara panggih hamreh lalampahing adi cara panggih kali sing rubeda Gudangan Kasuwun ing ngarsanipun para pinisepuh saha abdi ing Praja Negari para punden dalah pinundi kersa paring donga pangestu wilujeng amrit tinebihna Gudangan tinelakna ing pangayaman wasana semangga adi cara panggih tumeten kawitan Bismillah kantinipun asmaning Gusti Kang Arya Jagat Irahman Gusti Maha Peparing Nirahim Gusti Maha Asih pambukaning panyandra panggih dan cibandring lon kang murbet sang murbeng rep sabda ingkang kasing dosih mawe bobot sawegung oh
masing delahan tiang kang mamet wong ring cemakayatan ngrep tuteng rap utama mangguwa manugra ing lewa sukata pangguh wis minulya suwep arep dodo pitonong suwep iku werdi ning sirna arep nenggi swasana tentrem dodo iku hangesteni wedine pitone iku luhur sirna kang mala haram-haram jagat tentrem kita hangesteni marang luhuring budaya sesanti dene tunggalika dadi daya sange budaya winengku uga nimo nembih manembah mringkang dwakawasa tresna asih ming sesama kekadangan sesami bangsa srasancana anggayu adi lan permarta armi budaya tansah kujubara manca panyandra panggih ingkang kahanan katinggul jinawi kemahripah karta tata tur rahargya Roh jinawi klikir wiji kinandur meti dadi taun maning daya tansah ucwani Lemah grasak saged den sanak siti kapur saged delulur lemah mawur dadi sumber kang tinandur samya sumulur Bukrawata kathah padha bungah bubujing bebasan sugih sawah merbondah tan wonten datma fitnah ripah akeh jumapah lapyah mak kareng wong menakah bebasan menatakan sruki mudah mawadah haromeh ngateni keluarga ingkang sakinah Samputinata titi tata nigati lelampaing ati jerpangge badhe kita minangkani ugi senesenan dene para kadang jenton waragwandawa prapting madaning sasana kagiat kang kaguru kang apindo sitermi inggih tutikaning pawiwahan dene ungina sanggane para tamu kakung suwana putu kebak berablabar angepeki jroning sasana pawiwahan nganti kaya andoyong-doyono pancak suci ning padapi agung panimiangun sumangga samya hayeng kuyung lelampaing adi cara panggih
Wes dumugi wah yane mangsa kala dumahe kudrat pangwasaning Gusti kang murbeng dumati. Nalika semono ana titahing Gusti ingkang asipat jalu lawan wanita. Ingkang semodana tebih jeneng agesang ajeng madya. Amastuti ilo-ilo jari pirkono dadi pundi. Sarta angloro lan endi endahing Budha Luhung. Omane santi sing tias marsudi mardawaning Buddha tulus. Budya arbudi daya saking kocenge panggalih wedene diplorengake. Kawarang pasir putri jengkar saking sasana ingkang warga Wandawa kinanti mring sasana ingkang pinanci. Dene mungguh wuri Jejaka kenya kekalih tumindake paning putri Sirombat Pito Adi ingkang winastan Kalpataru Dewa Daru. Yaja Daru ingkang kaprasibat kembar mayang. Secedak saya caket sangalila pinanganten kakung kadhereken Mangguludha sami angasta wujuding Sakaradi Mancawarna. Sajemenika Mangguludha ugi putri Domas ingkang angasta Kalpataru Dewa Daru Yaja Daru badhe hanukaraken tukar bermayang hanukaran wujuding Adi Mancawarna ingkang hamung pasemon kemanten kekalih punika badhe hanukaraken katresnanipun Gusakata Jaba ing panggalih paripurna hanukaran wujuding Adi Mancawarna sajemenika kaasta dening kemanten sanibet menika wujuding sadalawe sak judu pinangka kanthi adicara bebalangan gantal. Secedak secaket sangalila saksana kumlawe astane kepanen putri Sarwi Ambalang Gantal mering kepaten kakung ing kawintan Gondang Kasih. Datan seronta kepanen kakung Gumanti Ambalang Gantal mering kepanen putri ing kawinatan Gondang Tutur. Punapa ta bebalangane kepaten sarbit pranyata punika saking sedah lininting kalian tinangsulan lawe wenang. Suruh yen dilulu sajih lumah lawan korban yen dikit padha rasane amangka senajan dadi jejer priya kang cawit putri nanging unggal pinasti jatuh kramane. Hatur sembah kula Kang Mas kula badhe amici ki ampian pun Kang Mas. Ya garwaku leksanana apa sing dadi kekarepanmu garwaku. Kadhiraken Bu Kang Mas nembah nuwun. Sajemenika wujuding Atiga ing Bongkor Kencana sajeroné badhe tinapak dening kemanten kakung. Sajemenika wujuding Atiga tinapak dening kemanten kakung. Saknalika semono pecah biak iki hamung pasemon titah punika badhe ambyoring ing jagat cilik ambyoring ing jagat kadewasan. Sajemenika daya kepanen putri laju anjengku sarwi sembah mereka kudenira. Sumembah ampi ciki sampane Kang Raka. Kemanten putri badhe hangis cali sukertaning jagat mugi tineben mimala lan cekeken ping bagya mulya. Kambang kumambanging tri warna kang jero Bongkor Kencana inggih menika mawar kantil yekti mlati. Mawar tembung winawar-lawar lan kumantil patil padone netra lan kendhaling lati. Hatur sembah ugi Kang Mas dhateng panjenengan Kang Mas kula badhe urip sareng-sareng kaliyan pun Kang Mas. Iya garwaku ceng karo garwaku sareng-sareng urip kaliyan pun Kakang garwaku. Kadheraken pun Kang Mas.
paripurna ngabekten Panen Putri dene Kang Kagung sajemenika Panen Putri sampun jumeneng jejer. Ingkang badhe kita lajeng punika kanthi adi cara lingkar jagat. Adi cara lingkar jagat kemanten kekalih badhe urip sarangan ngantos prapteng delahan. Lan badhe suka parisukana deweng murbeng amasisa. Kadheraken abdi kinasih sami antut runtut dumangkaing Panen Putri ingkang badhe amitri ing jagat Samudralaya. Iki menika ingkang winatan punika kanthi adi cara lingkar jagat. Sampun jumeneng jejer Keman Saribit. Sajemenika kemanten kalih ingkang sineban jindur dening para pinisepuh. Iki menika ingkang winatan punika kanthi adi cara sinduran. Ger anakku, deraken lampain pun Rama ya Ger. Kasihan pun Rama, kasihan pun Rama. Ayo Ger, alon-alon apa Ger ngati-ngati tur ngerti tinggi anakku. Kasihan pun Rama, kasihan pun Rama. Kanthi rasa asli Sutirna Ramanira katuntun déning Kepanen Saribit ingkang peparing dedalan ingkang leres. Iki menika ingkang menatan punika kanthi adi cara sinduran. Paripurna adi cara sinduran. Sajemenika ing damparing nakit sampun lekah satata Ramanira kemanten kalih badhe kepangku dening Rama. Ing menika ingkang minatan punika kanthi adi cara pangkon ugi sinebat menika kanthi adi cara timbangan. Jek semono kemanten kalih ana pangkon Rama sareng kono sang ibu pirsa dening Kang Rama. Ramane abad pundi to ramane winasan dening Kang Rama wilah dalabune yen tak rasa-rasakno ki kok iya padha abot dedobune ingkang meni hamung pasemon titah punika mantu utawa putra piyambak putra pribadi adi cara pangkon. Sampun jengkar ana pangkone Rama
kemanten kali badhe hamiraken dening Karama inggih menika ingkang winatan menika kanthi adicara tanem jero. Gir anakku lolonggau kanthi sekeca ya Gir. Kasihan pun Rama, kasihan pun Rama. Ayo Gir, lenggah Gir anakku. Sampun lenggah satata ing damparing nakit keman saripit katuran dening Karama. Sampun lenggah satata ing damparing nakit Rama lan Ibunira. Sampun kasatata keman saripit. Sajemenika para abdi kinasih ingkang angasta wujuding dedaharan. Ki menika ingkang winatan kita adicara dahar sekul walimah. Sandal dilepas, jongkok agak minggir ya, jongkok dilihat ya, menghadap ke depan, menghadap ke depan dulu. Nah. Para abdi kinasih ingkang angasta wujuding dedaharan ingkang badhe keparengaken dening kewan saripit. Kemanten kalih badhe hangedhapi dedaharan sesarengan kinarya pasemon. Kemanten kalih badhe tansah tuhu bekti sedya winung ngantos prating delahan lan badhe suka parisukana dening ngurbing amasisra. Paripurna dedaharan sekul walimah kalajengaken prika kanthi adicara unjukan tirta kang wening para abdi kinasih ingkang ngasta wujuding tirta ingkang mijil saking kendhi pratala.
budal dilepas. Duduk jongkok berhadapan. Menghadap ke depan. Para abdi kinasih ingkang angasta wujuding tirta ingkang mijil saking Kendhi Pratala. Sademenika ingkang badhe keperangaken dening Pansaribit. Kemanten kekalih unjuk uning tirta miga saged damel pasemon mugi saged damel ulingi panggalih. Unjuk meneming tirta miga saged meneming kalbu ingkang tenemu hayu hayem hangayemi saged ayem tentrem kasing ngrubeda Gudacana tinilakna ing pangayeman. Paripurna unjukan tirta weningkang mijil saking Kendhi Pratala. Paripurna unjukan tirta wening sademenika kemanten kekalih sampun jumeneng jejer sami ungkur-ungkuran keman putri ingkang badhe hangrajut menika wujuding wangkingan iki menika pusaka pikukuing palakrama. Sampun kalahajat menika wujuding wangkingan. Sademenika kemanten kalih badhe harsa sembah padani kang Rama Ibu saking kemanten putri. Ingkang mangke menika dhateng kemanten kakung iku panjenenganipun punika Bapa Mas Ikan Ibu Satini Kustiawati. Rama kula nyuwun tampi pangestu dhateng panjenenganipun Rama. Yunggir anakku sing ati-ati anggen melelumban ana samaduring agung yunggir. Amila ing alam donya iki akeh gadul sing ati-ati yunggir anakku. Kasihan pun Rama, kula pangestu Ibu. Yunini sing ati-ati Yunini, kasihan pun Ibu. Paripurna keman kakung sebagai dening Kang Rama sajengipun badhe gumanti dening Kang Ibu. Ibu pepunden kula nyuwun tambahi pangestu dhateng panjenengan Ibu. Yunggir anakku sing ati-ati yunggir anggen mululban asmatur agung yunggir. Amila ngantun ya akeh gadhah sing ati-ati yunggir anakku. Kasihan pun Ibu. Kula pangestu Rama, ini sing ati-ati ini. Paripurna kemanten kalih sebat padane karo Ibu saking kemanten kakung sadaya badhe gumanti dening karo Ibu saking kemanten putri. Iki menika panjenenganipun Bapa Naswan kaliyan Ibu Sumiati. Ibu, kula nyuwun tampi pangestu dhateng panjenenganipun Ibu. Yunini sing ati-ati Yunini anggen melelban asmatur agung Yunini. Ing kalam donya ki gadhah sing ati-ati Yunini. Kasihan pun Ibu, kula pangatur Rama, yunggir sing ati-ati yunggir. Kasihan pun Rama. Santai ya, enjoy. Rama, kula nyuwun tampi pangestu dhateng panjenenganipun Rama. Yunini anakku sing ati-ati Yunini. Kasihan pun Rama, kula pangestu Ibu. Yunggir sing ati-ati yunggir anakku. Kasihan pun Ibu. Dening punapa kemanten kalih ingkang sampun aklami jebat padani karo Ibu. Kemanten sanepit anggung inget marang purwaning dumadi duk rikala raking aning jagat padang.
Inget marang Rama Sembada angukir jiwa laraganira ingkang lantaran tumuwuh lan enget marang ibu kawa salebeting yuga brata salebeting nawa candra dasa ari sarta anggel wentakane semana nganti dewasa. Paripurna sembah sungkem sajemenika pancikane sampun jumeneng jejer kadheraken Rama Ibu saking kemarin kakung Mobiar busananing kepaning putri ingkang amba busananing prawes marina teknon saking Mandra abir mompyor pating ginebyar pating celor busananira pilika candra kadya kilap asa siring Amlaksana paring putri membat matur ngiwarih menika sumurang gilar-gilar kaya kencana binambar sunare netra andamar kanginan Woking pranaja sisetyambangan pindho cengkir gading piningit yayaan jebel kak madya ing situ bandaning sarira kicating potho pating gilebyar dene renggane canela ing setnawarna ginanta ing wardaya candraning kaya wedhuga sosol mako ing wanci dalu sinten to ingkang gembusana busananing prawis parinata dinon saking Mandra inggih menika semaning ayu Sayyidah Amalia ingkang mangke sampun jumeneng jejer kaliyan jejaka tumrap kekasih ingkang gembusana Bujang Narpati lamun kadru agung merabu mewah Prabowo agung ateges kepakaindahan kang sawa diluhung dene merabu sepindho jejering narendra kepekan ing kawibawa dhuwur merabu ateges ati endah pilangoni sinten to ingkang ngagem busana Bujang Narpati ing menika Bagus Saiful Halasian lalampeng adi cerpanggih ugi angawujudaken roncenan adi mancawarna ingkang kaprasidebat Kalpataru Dewa Daru Yajendaru ingkang kaprasidebat punika kembar mayang kembar punika juga sing jumbo mayangaken wangenan eka menugi seraning dauping pasarimpit Wardining adi mancawarna ingkang aya sibat Bayu Badra pasemoning kagiyatan pancarimpit anggenipun bangun bebrayan saged kiyat sentosaning baktos lan boten badhe kasempya ing radan ingkang badhe nuwuhaken rengkaning bebrayan sajemenika ingkang sinebat deleking wandira kemana wit menika kayu purwa sejati mugi kemanten menika anggenipun bangun bebrayan saged ngadeg jejeg sak tengah-tengah keluarga ingkang boten badhe amayang toleh sajemenika ingkang sinebat pangkeblat papat ingkang mangklung marang sibat andong Birwangga ingkang mangklung mengitan sibat Girang Puspadriya ingkang mangklung mengidul sibat Janur Nur Cahya ingkang mangklung mengilen sibat Waringin Jagdileksana mugi dumangkaing pacaripit anggenipun wati borah protein pangancak ingkang yuwangkang Urbing Rat Oke, untuk Manggolo dan Putri Dumas yang aja pegang kembar mayang ya, untuk foto bersama dengan mempelai. Untuk putranya mungkin ada pramusaji yang pakai seragam. Untuk pramusaji yang pakai seragam ya, untuk mempersiapkan diri. Kanan kiri ya, kanan kiri.
putrinya kanan kiri ya, kanan 2 kiri 2. Di tengah adiknya yang kecil di tengah ya adiknya. Monggo untuk masing yang merasa pendek di tengah ya. Merapat ya, menyamping menghadap ke depan. Agak merapat ya, menyamping menghadap ke depan. Mungkin ada gaya bebas. Oke, gaya bebas, monggo. Ayah, gaya bebas. Kairing ungling gending salam hangat, ingkang hangayut sak jroning pawiwahan. Pratandhanira prosesi panggih sampun paripurna. Ahmad ya. Nah, panggilan untuk Ahmad yang kecil ya. Ya, monggo. Mekaten punika nggih dumateng para bapak ibu lelampaing prosesi panggih punika sampun paripurna. Untuk Ahmad ya, cucu ah. Oh, anaknya nggih. Ahmad ya, putra dari Bapak Mas Rui ya. Nah, mana? Ayo Ger, sini Ger. Ahmad ya, putra yang punya hajat gigi menika Bapak Mas Rui. Nah, mana? Sabar dulu ya. Nah, ditunggu dulu. Oke. Masih pakai sandal. Oke, semoga dumateng para pacaripun ing satu pada ugi sinangkuyung kalem menika tatariyah dan dekorasi menika saking wonten ngadhep panjenengan ugi terop ya, dan juga menika saking asa wedding organizer menika ingkang dunung Kalibata Lor. Dan juga sinangkuyung kalian Putri Caca Studio minangka fotografer menika ingkang dunung Kelakah. Dan juga sinangkuyung kalian Dimensi Rekod minangka video syuting ingkang dunung Ranu Bedali, dan juga sinang kuyung kalian HRS Audio Sound System menika ingkang dunung Jenggrong nggih, menika ingkang dipun dening Raden Mas Haris. Nggih, semoga dumateng para pacaripun ing dalem menika ugi ingkang sinang kuyung kalian nggih menika saking kru